Pancen mangkono. Jambu alas. Oke. Wah, habis kan, Pak? Iki lagi biru, abangnya lagi siji. Yuk gak apa-apa. Abangnya enak. Habis kan besok cari lagi ya. Ngandani ya. Oke. Ojo lali pawelingmu. Uga mono Hawane ayam jangan aku wis gah rono Mas aku ning kene wae ya. Oh, pangkah ayam ning kene to. Ya ditutup sik, derek dawuh tambahe jambu alas. Jambu alas, iya. Ya pancen mangkono kaya. Siap. Ojo lali pawelingmu. Uga mono Mbak Anissa, niki tak gentoske sing pengen sijine. Asik.
Iya. Sayangnya wis duwe Gumanti sugal boko sawiji sampun katur among tamung keluarga ingkang hamung ugati. Arsika. Ganteng tenan. Yo kene yo. Ganteng tenan. Hei. Kentil giang. Ganteng kentil giang. Hei. Yulan. Apa-apa? Yulan. Apa to? Sing durung ame. Yantok ae. Oh yantok ae. Lancang. Siang makan nasi, kalau malam minum susu. Terus nih ya. Ya, ra iso ya. Ya. Orang. Asik ya. Ya no, ini no. Nonton bayang toh. Wilujeng siang. Bunda Rina, panjang umur selalu, rezeki mengalir sukses. Sawindu suwe lawase, kowe lunga pamit karo aku. Do wong manis bebocahku, hati susah mung kangen sliramu. Ya Rina wengi hati-hati, aku tetep nunggu kowe bali. Rasa kangen ra iso mari, yen ra sliramu sing bisa nambani. Senyumnya manis. Jela. Ibu senyumnya manis. Bu Bidan, nggih panjang yuswa, mengke menawi mantu tanggapane nggih Arsika nggih Bun. Nggih, MC-ne mengke gareng, kula ra ketut ra apa-apa. Heeh. Monggo yuk. Foto nyanto. Yal, Nyantoi lho guyu. yal, yo. Lanjut. Yo. Aja sembelan wae. Bagus tresnaku iki. Yo ya, Arsika. Layu ora suwe aku bari iso sumandhe ana ing Ayo,
Lambungno ya. Aja semelang wae bagus tresnaku iki ra bakal layu ora suwe aku bali saha sumandhing ana ing sisihmu matur suwun Ngaturaken nggih panuwun. Ya Mas, gareng diaturke pepelinge. Ayo, koyok ning pasar ya wisan. Wah, yo musrik, musik. Bayu. Monggo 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 monggo. Dadi atinya wiji nadyan apa tak lakoni lae penyanyine malah ngurayan yo masuk Dik yo ayo bangule pentole jan minul Sabto Pandita Ratu Pring sliramu aja ing sisiku mugi Gusti milani tresnaku bakal dino mati
Dadi atinya wiji nadyan abot lakoni Yeay Kayak ning kamar mandi lho, Mas. Dan ning kene api tenan nyanyine yo kaya nyanyi ning kamar mandi ya Suarane ning PW. ya Sepiro, Mas? Sap Sap. sap topan nito ratu mring sliramu nato ing siseku moke Gusti kilanik tresnaku bakal wong ati manis lae nggih ngapunten nggih Bapak Ibu wonten ing wingking nggih kawontenan nggih bakunipun saged midhangetaken melalui topik layar tancep Wis meneng ayo. Sida wis. Pak Bandi sugeng midhangetaken Monggo to, Pak. Salah. Oyo solo iyo
gongeng panuwun jampi sayang nggih Pak nggih. Ayo yo. Arseka penak Pak no Margo Mulyo iya Topik Studio ladalah ARM iya nyamplek tenan iki. ARM napa Pak niku? Niki sih gadah ya terop. Oh niki lighting terop. Wis jan. Iki tuwek-tuwekan gayeng-gayengan. Bu, nderek ngregengaken swasana napa mboten niki penyanyi kula niki kula nggih gadah penyanyi niki lho. Iki lho kula niki ya. Malah cantik ya lho Pak. Wis enak kene ora apa-apa ngregengake swasana Adik Yusuyanto iki. Penyanyi kang soleh. Nggih. Penyanyi syariah. Beda karo penyanyine. Soleh. Soleh. Lah jebulane ku sakrusuk ngapura nafsu wakasane bontang banding ragate akeh aku dhewe gak kebanding. Margo aku goleki sing tak tresnani iya kuncul Selololo ya Oke
amplek dimatke tenan nggih. Mas Gareng, pripun? Kula nggih gadah penyanyi niki Mas Gareng. Padune ditunggoni. Buno malu-malu, Buno malu-malu. Lajapu. Tambah apa, Dek? Ya, Dek, biasane nek ora arane hani ya, Dek. Alah, Diwaca lho. Iki amplope. Oh, mereke. Lah yo kodene tulisane. Kok mare mumet kancane nggih diaturke. Lu meeting asmara, Cak. Nggih RCK Music daya-daya monggo sinuwun. Ngapa?
matur sembah. Ah? Aku tak sing ngalah asik terima mundur timbang loro ati tak oyah yen kowe wis tani ora bakal bali biasa Tris Rika Arsika kami sasalan Eka Ars Eka Oh
mbak nuwun sampun ngatur Pak Pardi.